Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki minggune iki meng ndak sepedaan lur. Iki arep nang alun-alun jereke bocahe ngejak dolan ning alun-alun. Bu enek apa ning alun-alune? Bocile iki piye iki bocile iki? Aku tak di rumah saja. Di rumah saja le. Ya Aku wes. nggak nih, ayo. Ya uti tak jalan-jalan sik ya. Nggih, Ti. Ya. Hati-hati, Dah. Bunda. Dah. Loh. Bye-bye. Bye bye. Mwah. OTW ning alun-alun iki lur. Pagiku cerah mumpungan. Iki cenglu. Ben iso satset lek ngene iki. Wajine ra duwe mobil lek cah ya. Iki liwati sawah-sawah ijo ngene iki lho. Suwejuk darane. Iki sawahe tas bodho panen. Sik rung dilupui bodhoan. Udarane suwejuk kayak enak srengenge ngene iki anget malian. Enak cuacane lur iki. Matahari ini bersinar cerah ini. Muga-muga itu sampai sore cuacanya ya cerah ini. Mergo pirang-pirang dina iki udane ngrowet cih. Iki kali Lembu Peteng. Iki dolane goes. Iki meng ndak goes iki meng acarane goese nang Segawe lho. Iki nggur Pak Marno karo Mbak Awami sing nyang. Udah kaji masih meninggal. Iki tekan jembatan Lembu Peteng. Teko kene lalu lintasnya mulai rame itu. Iki jalan menuju alun-alun ini ruwindang lho. Mergo akeh wit-witan gedhe sak niki. Mobil-mobil bodho ngene iki. Bodho CFD ning kene iki lek hari Minggu. Kanan kiri parkiran full. Parkir sik. Terus jalan kaki. Iki ngene iki situasine. Rame. Keramaiane nang CFD lek Minggu. Oke. Sepanjang jalan penuh pengunjung. Food Street. Ini Kolo Pendem.
Aneka minuman asinom donat Yun ayun nggak pengen ya apa Salad buahnya sayang. puding Nggih. karakter 15.000 ibu. Hai cantik, asinan iya berapa? Siap, 15.000 kakak. pudingnya sing ini berapa nih Pak? 8.000 ibu. Jadi 27 kakak. Ya ini berapa? Yang ini? 15 sayang. Kembaliannya 23 ya kakak. Salad buah asinan ketemu anak wedok iki lho Lur ajake kok iso Aku mau Nanti. suwung Hah? terus Bolongmu sapa? salah dhewe. Jabang bayi Ini dhewe. Ndai Ya, ipong dong mulai ya terima kasih. ipong dong mulai Urung saya apa dhewe. Silakan. Firja ndak nyang dong Firja ndak anu biasanya Firja mesti ngejak Engko ora Ren, kan? awan. Oh Ya Bude. ya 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 Makasih. ya Nah, ini apa sayangku? asing apa 8.000 cinta. Satu. satu Yulan nomor berapa Warna Pak 15.000. satu nih Ini salad sama buah jenengan sama. ya salad buah 8.000 sayang. Jadi 20.000. Kalau yang besar berapa? Yang besar 15 cantik. Mau yang kecil. Oke, satu. 20 Yang warna siapa? Kamu yang apa nih? Kelinci atau ini kakaknya? 20. terima kasih Mbak Sin tukoknya apa Ini nih adanya. Hah? Kene iki akeh makanan kekinian. Kuwi dimsum. Iki kari dimsum. Botok-botok ya ada. Es teh. Cireng. Es doger. Wis pokoknya tinggal pilih lah nang kene lur. Pokoknya makanan-makan kekinian, makanan jadul ning kene wis ready kabeh, tinggal pilih. Iki minuman-minuman es teh dengan segala merek. Iki risol. Iki es jadul, es krim biyen. Ngolah. Nasi kebuli. Es teh. Tahu gejrot. Oh, wamene kayak gini kan. Padet jalan mergane terang. Gurih kayak ngono kae. Full pengunjungnya jalan terang. Kalau tersangkane wis sarapan ning kono lho. Delokan. Ya ngono. Hatine dientekne ning kene ae. Ya. Jun. Apa lauk iki? Ha iya. Ya dingke dolan-dolan barang ngene lho. Dadah ayahmu. Ya aku di sini ngono ah. Jun. Dadah ayahmu kono. Oh. Saya tak nglanjutne iki sik tas teko aku. Tak ajak jere engko tak nyusul ngono. Heeh. Ya oke. Yes. Bye. Bye. Heeh.
Sarapan bareng kene sek. Terik mulai terasa panas wisan iki lho. Iki. Ngetutne bocil loro iki. Neng ndi parane iki? Jan sepanjang jalan kayak sampai ke kono kae. Sunday morning Tulungagung. Kayak ngene lho. Pengunjungnya lek wayah terang. Enggak mau nggih. Hah? Enggak. Es kop. Iki bocilnya ngejak mandek teko es potong Singapura. Ini ngantri kayak ngono guys ya. Nang kene iki ya pengunjungnya iki selatan alun-alun. Kayak ngene. Selatan alun-alun. Ini sing kok arah utara berang ya kayak ngono kae. Sean. Jan Rungwejopol iki ngono kae. Padha cuacane ya terang, cuacane cerah. Jadi padha metu kok omah kabeh. Menghibur diri pokoknya kudu ana ngene iki. Harus bahagia pokoknya. Ngene dolan-dolan ngene wis alhamdulillah wis bahagia lho iki. Enggak harus dengan budget sing akeh awake dhewe bahagia iki. Jualan ning kene persiapan mulai pukul pinten Mbak ngeten iki? Persiapan mulai pukul pinten ya tadi iki? Setengah 5 jam 5 Bu. Wis anu ning kene, wis ready ning kene ya. Setengah 5 berangkat. Heeh. Jam 5-an. Saman anune napa? Halo? Jualane napa? Ini es krim. Oh, iki antri iki ning kono iki bocah ya. Rumahnya ngendi, Pak? Moyo Keten. Oh, Moyo Keten kene, kedek kene. Heeh. Sendirian tuh Bu. Wih, karo anaknya antri es kowe. Heeh. Rowejo, Pak ya? Ki mang. Aduh libur panjang kan Bu ini. Oh iya Senin. Oh iya, heeh. Full ya, kayak cuacane cerah pisan, terang. Kemarin kan pagi-pagi sih. Wis, heeh. Mungkin wis cuaca cerah pisan. Alhamdulillah. Merah. Heeh. Beruntun. Tetapi lek ndak hari Minggu ngene ya parang Pak ya. Halo? Lek ndak hari Minggu ini parang ya, lek hari libur Oh, anune enggak di sini. Jualan tapi enggak di sini, di depannya bakso Mama. Sama di wah. Pinka juga ada. Wah. Berarti lek anu mek karo hari Minggu tok ya. Oke, hari Minggu kalau di sini. Anu di protes toko-toko. Lah, ya kuwi lho. Kalau tiap hari. Ya tapi alhamdulillah diparingi waktu Gratis kok Bu di sini enggak bayar. anu Cuma daerah iuran ya. sampah, nggih. Oh, alah ya. Cuma iuran sampah aja. Sak ikhlasnya apa di yo alah. 3.000 per anu ngene iki. Oke, paling enten infak keliling. Oh, alah. Kalau infak tak ikhlasin. Anu cuma 3.000. Kira ada event apa nyai pemerintah itu juga Ya. diajak. Oh, alah. Tapi enggak semua kan kemarin kayak safari. Kalih Mbak sinten iki? Nirwana. Mbak Nirwana, Iya. Moyo Ketan. Nggih. Nggih. Owner jenengan lagi. Nggih. Alhamdulillah. Wis daleme pundi ya? Cabe Cabe gondang. gundang nggih. Pun pinten Mbak anune? Outlete. 3. 3 niki. 4 4 niki. nih. 4 di CFD. Oh, sing satu nggih CFD, satune lagi Di Pinka, Pinka. di depan bakso Mama sama di depan Pom Bago. Oh, alah. Kene. Wis alhamdulillah
Sukses selalu Mbak ya. Nggih, terima kasih. Matur suwun nggih. Monggo. Ya wes iki. Wes warung. Es krim dengan menu-menu yang lain, dengan menu yang beraneka rasa. Ya ngono-ngono nggih jane sing dijaluk nggih. Mbak Sin endi? Senengane Mbak Sin apa? Masakan, salad buah, sompel, empek-empek, donat susu. Ini aja sama Iki njaluk apa jenenge iki? Makanan kekinian ngene iki lho. Apa iki jenenge? Hah? jenenge pecip. Oh, jenenge pak chip jere lho. Panganane cah nom-nom ngene iki. Sing apa? Beb. Lek wong tuwek ngene sing disenengi sing ngene iki lho. Sing jadul-jadul ngene iki. Es dawet beras lho ya. Nggih. Asli beras, nggih. Nggih. Daleme pundi, Bu? Oh, celak mriki mawon. Mulai jam pinten, Bu? Oh, jam 6 tasik anu. Oh. Oh. Jam 6 pun ready teng mriki. Pinten, Bu? Penampakane ngene iki lho. Nggih, suwun Bu. Nggih, iki aku wis putar balik lho. Kurang sampai tekan ujung. Aku wis putar balik mergane wis waduh teko bundaran iki kok timbang kaduan lek balik kurang sampai aku wis balik. Pengen iki coba iki lho apa iki. Iki apa? Karepap kuwi lho. Itu rice ball. Lumpia. Pengen nyoba karepap iki jale makanan apa itu. Jajal iki lho. Lapis legit. Nggih. Setunggal mawon. Ayo. Anu Mbak, homemade Mbak ya? Nggih, iki alun-alune, Lur. Alun-alune situasine ngene iki. Nggih, olahraga jogging sing pas area alun-alun. Oke. Nah, nggih jogging sing area alun-alun ini. Tapi yo enak makanan-makanan ning pinggir-pinggir ini iki.
Nah, iki sedek iki ya enek live musik ngene iki lho. Enek live musik nang beberapa tempat wayah ngene iki ya. Lagune apik-apik ya. Yo. Yon. Yo. Kau terpaksa pergi. Terus cinta ini, walau bisikanmu asing memberduri. Kene ya enek live musik ya. Kau tetap berarti. Bang. Tuku. Tukokno 5. 10.000 per porsi kok 5 aja. Masa? Oh, iya wes. Tukokno. Pengen mendoan lho. Pengen mendoan. Per porsi 10.000. Iki keluar area CFD lho. Lanjut iki golek sarapan di luar CFD iki. Beri kayak ngono kae. Iki menuju parkiran. Paling kene lho. Nasi lodo. Rempah, tahu goreng. Iki enek kepala goreng. Bakwan jagung. Kayak kuah lodo. Iki sing pedesane. Sarapan yang kene. Sing kalih pedes, sing setunggal. Wis mari sarapan iki lho nang Pinka. Iki Pinka yo mulai ruwejo. Alhamdulillah wis sarapan. Karek ngantuk iki nggo bar sarapan. Alhamdulillah wis tekan omah. Iki review jajan lek tuku ning CFD mengke lur. Bukaan iki apa jenenge? Kayak kodhok e. Kok kayak kodhok ku ngapa lho? Oh, anu, apa jenenge? Ora jeli ngono, puding. Puding. Iki mendoan. Bakul tempe sik tuku mendoan lur ya an. Panggah doyan. Saiki, apa iki jenenge? Brownies. Brownies e kaya apa jele? Lapis legit. Bukan. Wah, alhamdulillah. Penampilannya enak. Iki dawet beras. Kesukaan kula iki. Lah iki jenenge apa? Black chip. Panganane cah nom-noman ya ngene lho. Jelek wong tuwek-tuweke ya senengane ya jenang dawet ngono kuwi. Iki mung jereke bakule karo owner-e jereke wayahe barter karo sari dele ae ngono kuwi. Wes alhamdulillah tekan ngomah iso holiday karo anak-anak CFD. Alhamdulillah. Wis seneng, wis marem. Ya didongakne to Ibu elek anu ki. Semoga rezekinya tambah lancar. Amin. Sehat selalu. Amin. Ben minggu iso dijak dolan. Nah, ya kuwi lho utamane iki. Wis semono ae lur ya.
konten hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.